enggak kok mesti ngono kuwi enggak ya, Dik. Enggak. Ya kan maksudnya sampean tidak di posisi SMP 5 gitu loh. Kalau ada sampean enggak apa-apa. Wah, luar biasa. Yo saiki ini tadi ada Bapak Bupati. Raine dalang dipuluk iki Mas. Adane gorengan. Push. Oh, hey, wait, why, ya, wah. Ayo. Hey, ya, hey, ha. Hey, wet, blow, hey, pas, Cuma ingat gue. Hot, ha, blow, ya, wow. Dapat pedang, ho. Ayo pilihannya.
Sapa iki? Raden Warasangka balakon. Kumandang garba aranku. Ayo. Mundur yen isih kepengin dawa umurmu, ora sah kaken sumekean. Ora sah kaken bebangah. Ayo maju sak cindhil abangmu. Etan-etanan kowe. Ya. Cepol yamu kowe. Wah! Ha! Wah! Ha! Kowe! Hey! Dinteni kok. Abrabak suruh kabrahan nanggeget waja mlintir kumbala sukal wijiling sabdo yalah ora pangling iki anak Wirata Seta Buminjaya ya Ratu Trigarta Prabu Susarma. Mundura ora sah njajal kasekten mungsuh tanding lawan Prabu Susarma. Apa abamu? Kowe arep nglamar Dewi Utari dinampik sing dadi panglamarmu nganti kowe ngreka daya budidaya arep mbedah negara Wirata. Pancen bener. Dewi Utari bakal tak mulungake bareng pecahing dadaku. Piye? Jaluk rak umurmu. Wah!
Os, waduh. Ah, mati kowe. Ho. Hei. Wah. Hey, wait, waduh. Hey ya. Wah. Put. Ayo adek musik. Wah, blow, hot, wah, waya, wow. Manganjur laguning angin gugur agraning araga Guru Gurnita kakiri-kiri desmalaning rat leketing jagat gelah-gelah bumi panusmaning jajelaran sukertaning bawana yo aku yen mung nganggo okol ora bakal unggul ing jurit Titik Wirata kuwi negara kang adi kuwasa negara kang gedhe yo ora susah kakean okol nanging akalku tak gunake aku bakal mabur ing antariksa bakal tumuju ning Taman Keputren negara Wirala cidrak colonge Dewi Utari iki hey hey dalah ngujireng pupuh kowe Susarma kowe ninggalake palagan mabur mbuh ning ngendi paranmu ya sak maburmu sak tinggal glanggang colong playumu kelakon barisanmu prajuritmu saka negara tak trigar tak babati barisanmu dina iki kowe hey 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 yo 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 hey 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 yo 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 hey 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 mundur
ora mikir Utari kowe ana ngendi Utari? Bumi gunjing langit kelap-kelap katon lerikin canging halis ori sang maweh kehandurung menawi boten sisip ing tamawas punika rawuhipun Kakang Mas Utara ingkang amarepeki Kang Rayi kula pun Utari. Iya Yayi. Yayi Utari, ndadekno sumurupmu Yayi. Dina iki negara Wirata ibarat nasibe kaya ancik-ancik pucuking eri. Kados pundi ingkang dados nalaripun Raden? Utari, dina iki negara Wirata dirampit saka rong negara. Dirampit saka rong negara, ya kuwi negara Ngastina kelawan negara Trigarta. Saka ngarep negara Trigarta saka mburi. Ya kuwi negara Ngastina sata Kurawa kang dipandhigani dening Karna Basena. Mula tekane pun Kakang Utara merepeki Yayi Utari mapan ana taman keputren negara Wirata kene, aku mung bakal nyelametake. Aku mung bakal nyelametake Yayi Utari aja ta iki mengko. Yayi Utari kejamah dening mungsuh sinuwun kula ingkang sowan. Iki yen ora kleru sike diwrehatnala. Lho nggih. Sinuwun Raden Utara. Nyusul mapan ana taman keputren negara Wirata ana parigawe apa he Kedi Wrehatnala? Mugi ndadosaken kawuningan. Paduka Raden Utara menika dados Atmajendra, tegesipun putranipun ratu ingkang mapan wonten ing negari Wirata. Kenging menapa kok malah Paduka Raden Utara umpetan mapan wonten ing taman kaputren negari Wirata mriki? Kamangka nasibipun negari Wirata ibarat ancik-ancik pucuking eri. Mboten ngantos sak siliring bawang malih. Mboten ngantos sak siliring bawang malih negari Wirata saged rata kelawan bumi. Kenging menapa? Kenging menapa Paduka Raden Utara? Negara wis arepe bedah bapakne, ya kuwi Ratu Wirata Prabu Mangsapati. Wis kaya anguk-anguk sing dadi nyawane mapan ana mbun-bunan, ewadene malah anake umpetan ana ing taman keputren mriki. Nyuwun sewu, dateng pundi jiwa kasatriyan Paduka Raden Utara?
kaget ori sangapi rangu ori nangkul kinempit kempit dosa ngarep naning bawono Kakang Mas Utara nadyan arep dikaya ngapa lan kepiye Utari kuwi adimu aku ya anake ratu ora ketang sethithik aku ya duweni jiwa kasatriyan aku ora negake marang kowe Kakang Utara kakange melu maju perang adine Utari ya bakal sak bisa-bisa magut ana payudan Hey! Hey! Yen tak rasa sedina Alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurilah wala haula wala quwata illa billah. Selamat pagi Mas Gareng. Yo. Pagi Dik Petruk. Pagi Gong Tadi Mas Petruk. Sujud syukur ngarsaning Allah Ta'ala ketemu ana ing season gara-gara patet songo. Iya ya Le. Masih dalam rangkaian nuwun inggih menika anggenipun para warga masyarakat pepunden-pepunden ingkang mapan wonten ing Dusun Kaliula anggenipun ngadani upacara syukur nuwun inggih menika bersih dusun ngono. Syukure para warga masyarakat marang purbaning Gusti ingkang Maha Dumadi. Gusti ingkang murbeng dumadi dipun wujudaken dipun aplikasikan dalam rangkaian adicara bersih dusun. Wah, iya ya Le. Nggih. Mula sepisan malih garis ngandhapi atur kula wonten ing ngajeng. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Terima kasih yang sangat banyak kunjuk dumateng Bapak Asun, Bapak Ahmad Zaini ya Le. Sumrambahipun sedaya para panitia ingkang ikut andil suksesi pagelaran wayang kulit dalu sak mangke. Iya. Dan ngaturaken panuwun dumateng seluruh warga masyarakat ingkang lenggah mapan wonten ing Kaliula, dusun Kaliula. Anggone wis tresna karo awake dhewe cak kanca sanggar seni Astabrata ya tresna laire ya tresna batine nggih. Ora iso omong-omong apa-apa kok Mas Gareng karo Dik Bagong mung isone njurung pandonga sak rampunge adicara wayangan dan seluruh rangkaian adicara bersih dusun ingkang lenggah mapan wonten ing Dusun Kaliula. Dusun Kaliula dadi dusun sing ayem dusune kang sarta tentrem kang dadi kabeh warga masyarakate. Amin amin ya rabbal alamin.
Pancen sing disuwun kaya mangkono kok Dewi Tru. Yo saiki gegojekan karo tetembangan. Yo saiki nganggo bawa sik. Mas Heru. Halo, dalam. Menapa niki? Pelok barang ya. Siap. Pelok barang. Langgame napa, Mas? Langgame yo apa ya sing pelok barang sing penak. Toh kangen pelok barang. Anu dadi ati. Dadi ati. Malah odo ya. Tahunana windanana kanthi pikon mangsa dadak bisa lali marang dika Sikra kang pola tumingal konceng langit kelap-kelap katon lerek kencanging alis ore sang maweh gandrung sabarang kadulu wukir
moyak maik iya jagat iya dewa ya Bathara ngestu padha dawuh Nyai Prabu Duryudana nggonku dadi senopati mandhegani barisan Ngastina Sata Kurawa anggone bakal ngelar jajan mbedah negara Wirata kae ndak sawang yen ora sisip sing dadi panyawange Karna Basusena kang magut ana ing Rananggana kae Atmajendra negara Wirata Raden Utara kang dadaki ana madyaning palagan ya ta ya ndak tibani nraca bala ora mundur sembah ider-iderane Yukya malih kinarya balupi Surya putra Narapati ngawangga lan Pandhawa tur kadangipan yayah tunggil ibu ing Paman Patih Harya Sengkuni kula wonten dawuh anak angger Raden Utara ndak tibani nraca bala nganti semaput banjur ana pawongan kang gotong ragane Raden Utara dipapanake ana wujuding rata kae sapa paman kula nggih dereng sumerap anak angger ning kok sajak semunipun kok kaya panengah Pandhawa si Arjuna sanes paman sanes menawi mboten sisip ingkang dados pandulu kula lare ingkang gotong raganipun Raden Utara gek dipun papanaken wonten ing pagedhonganing rata kala wau kok sajak kaya bocah wandu kok sajak kaya bocah banci ning nitik saka glagate solah selagane kaya wandu ning kok ya kaya Arjuna kaya Janaka kaya panengah Pandhawa coba diperpeki coba dicedhaki paman
Punapata mirah ingsun ingkang hangusiri wonten ing pakusiran nenggih Sang Kedi Wrehatnala mboten wonten ingkang winawas amung kawaspadaning sedya nering sedya arsa lakuning ngrata den ener wonten barisan Ngastina Sata Kurawa dadya miris barisan Sata Kurawa nganti mandelung mundur barisan Ngastina Yo, Awak maju. Yo. Ayo maju. Sampun. Hey. Yo, mundur. Hey. Mundur. Mundur. Rekat lampahing rata tanpa antara prapteng suguning harga ya jagat ya dewa ya Bathara kok sajak nyala wadi pawongan sing ngendhaleni wujuding rata nganti barisan negara Ngastina bubar mawut sar-saran kok besus timen anggone ngendhaleni wujuding rata ya ta ya jubriya rasaning atine karna Basusena coba tibani neraca bala mbuh dadi apa kreta kae
Latmara Sang Harjuna Esmunira kamanungsan kasarepan tingkahing mungsuh Koko Prabu paduka dereng dungkap ingkang dados jasad kula paduka nibani naraca bala kula badhe nglepasaken jemparing minangka tandha pakurmatanipun kang rayi dumateng paduka Koko Prabu nganggo Karna Basusena Adyat ore sanggape orangu ori nangkul kinempet kempet edan-edanan ya wis cetha ngiglo kang tanpa warana ora ana sing bisa ora ana sing kuwagang jemparing kaya ngene iki trampile kejaba mung bocah kae nganti jeneng sirot nibakake jemparing teratas marang jemparinge kakangmu ya to ya tinemune jebul bocah kae to ya pun kakang marem pun kakang wis ayem tak enteni ning sajroning perang gedhe Baratayuda Jaya binangun ya Cak Bagus Mentang Gandewa sinandangan Warastra Kyai Pasopati ingkang merbawani angin gedhe medal saking jroning panah satemah mahanani mundur mandelung barisan Ngastina Yo, maju, maju. Yo, maju. Yo. Gundala. Hey. Mundur. Oh.
prabone ratu utama patihe patih linu ning kene sing ana kurkaryaku karo kowe Utari. Wit biyen mula aku tresna lair terus sing batin karo kowe Utari. Mara gagi imbang ana sing dadi rasaku we Utari. Kowe dadi bojone Susarma ora bakal tiba aning Parangsuri nanging bakal tumibeng ana kasur babut. Kowe kuwi biyen wis ditampik sing dadi panglamarmu. Aku wegah nampa sing dadi katresnanmu Prabu Susarma. Ora gelem piye? Kowe gelem dadi bojoku ora? Kowe gelem dadi garwa prameswarine Prabu Susarma mapan ana ing negara Trigarta apa ora? Lamun Utari ora gelem, apa kelak ruda paripeksa? Sopo iki arep nyelametke Dewi Utari? Aku Jagal Bilo. Kaya Ratu Trigarta Prabu Susarma. Sembodo Kang Jinangka kowe bakal ngukup Dewi Utari lamun bisa ngadepi kaprawiran lan kadigdayane Jagal Abila. Sora nyawa kowe mati dening aku. Jagal Bilawa apa? Wong liya mbok apusi kena ning aku ora bisa. Arep malih dadi bulus poleng. Aku ngerti yen sejatine kowe kuwi dudu Jagal Bilawa ning kowe iki Werkudara. Werkudara kowe Werkudara kowe wis konangan karo wong-wong Urawayu kowe kudu mbaleni hukuman 13 taun cangkeme
Pandita karya wangsit pindha kumbang adap ing tawang iya pune yang wis ngerti pune yang wis sumuruk ora ana jalma kang bisa jemparing trampil nganti jemparinge kaya wong sujud nganti jemparinge kaya wong ngaturake bekti kowe namur laku kowe sesinglon dadi guru tari dadi guru olah kabudayan mapan ana ing negara Wirata wah Kanjeng Eyang pune yang bombong, pune yang marem, pune yang wis ayem atiku. Putuku, jeneng sira isih pinaringan wilujeng sak kadang-kadangmu. Wis ya, pune yang bakal pamit dhisik bali ana praja rahayu-rahayu kang tinemu Janaka. Apa iki? Jemparing nganti jenggotku mbrodol. Malih ketok enom nek. Iso titis kowe ngger. Kowe iso titis nek mun jemparing iso nganti mbrodolke jenggotku. Wo, layak jebul kowe to cah bagus. Hayu, hayu, hayu rahayu kowe ngger. Jane panjenenganing sun iki wis krasa nalikane kowe kabeh kang padha ngabdekake diri ana ing negara Wirata tak angkat derajatmu. Sodo Dwija Kangka tak angkat dadi Bupati Paranpara. Jagala Bilawa tak angkat dadi Bupati ing Reh Dedaharan. Kedi Wrihatnala Bupati Olah Kabudayan Tantripala Dama Granti. Bupati kang ngurusi babakan tetanduran kang sarta Rajakaya Salindri uga mangkono tak kon ngayomi anakku Utari. Arep dihapusana kaya piye pun eyang krasa. Kados pundi nalaripun dosi nuwun. Kowe rak putuku kabeh para Pandhawa to? Mboten. Ngaku kowe iki putuku Pandhawa. Mboten. Endi tanganmu? Selehen ana dhuwure sirahmu. Lah tenan kowe Puntadewa kowe.
Balaruta saking Kutha Sagara-Kala yen tananmu tusa sang sri rak tenan to Puniyang wis krasa tinemune jebul ingkang ngabdekke diri pribadimu kabeh mapan ana ing negara Wirata tan murunga kabeh putu-putuku para Pandhawa nuwun inggih Kanjeng Eyang banget panuwun kula dene paduka Kanjeng Eyang saged dados lantaran pengayomanipun kadang para Pandhawa nalikanipun para Pandhawa anglampahi paukuman setunggal warsa kedah umetan mapan wonten sawijining nagari. Aku sing ngucapke panuwun, aku sing ngaturake tarima kasih Pandhawa. Yen ora saka tandang kridamu kabeh ndak kira negara Wirata bakal bedah merga dirampit dening negara Trigarta kang sarta negara Ngastina. Pun Eyang janji, pun Eyang patembaya ya putu-putuku Pandhawa. Sok nalikane wis dumadi perang gedhe kang ingaranan Baratayuda Jaya Binangun aja pati-pati Pandhawa ngetokke ragat lamun bondo donya negara Wirata durung entek gusis lan janjine pun Eyang kang pungkasan besok lamun Baratayuda Jaya Binangun wis anekani Pandhawa aja ana kang ngetokake senopati lamun anakku Seta utawa Pratsangka durung temekaning pati seneksenan jagat sak isine.